pasisaning Ubodoro wayah Bathara jagat Iwati ayun dadake kaget sira pati ingsun biji ana ngarsaning ingsun Patih Wasisa Praja nun inggih diwiji semban kula pengayoman kula wonten ing Mati Padha prapting delahan wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan mugi andadosna ing kawuningan nalika ing abdi kepatihan mapan wonten ing sak jawining negari kumitir acara maras raos ing manahipun ing abdi pinurun salomba pinanjeng alun-alun nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji wonten sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Asmara Dewa pati wonten timbalan paran pawartaning gunung ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negara mula matur marang panjenengan ingsun mlebet paduka kanggo bab tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tu negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwiji semban kula gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayuga nunggu nira ngadhem ngarsaning sun mati kawula nok inggih diwiji sampun mboten kirang prayuga inggih kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun aja ning ngepodo saur manuk jenenging sadya manem brama marang rawing priyagung ing padha rawuh ana ing Gatulya negara ing sila bentar purba wasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggaken paduka Gusti kula sanata patih ya kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa para saestu ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing Datuya negaring sila bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondhang lumandhang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna kula nuwun sewu panembahan menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ing abdi punasmara dewa gandak blek guduk suanu gembel semorante hawela kula nuwun inggih Nger leres menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmara Dewa kula menika pandhita ing suka lima wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Durna wih ladala jagat Dewa Bathara menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teko karawan Begawan Durna ingkang satu hukum dan wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa belipun pejengan dika menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun panembahan matur nuwun sanget andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmara Dewa tumrap ingkang bapa ing suka lima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged dipun ukur mawi menapa kemawon nggih leres penemban nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pasgan pono kramiku njuk ngersanipun Sang Tapa Begawan Durna ing suka lima kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa namung kemarung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmara Dewa kula cancang pucaing weni dumawaing wijang urmemeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan mugi kepareng sumun ingkang sawetawis menawi mboten klintu ingkang ngandherekaken Sang Tapa Begawan Durna menika kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagung menapa paduka menika nalindring mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Patih Indra Jala Dewaku rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika
Narindring Mandura pun Prabu Baladewa. Wila dalah, inggih, inggih. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeneng ngandika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring Sula bentar mriki. Awrat-awratipun dherekaken dhateng Bapa Begawan Durna. Anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring Sula bentar. Keparang kula aturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jeneng ngandika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa. Kula tampian ndadosaken suka bilawaning manah kula nggih mboten langkung. Kaske cakno anggen jengan diko lenggah Angger Baladewa sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantun ngerso paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya ing hari kelenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing Sila bentar nuwun sewu perban. Menapa dipun keparang kangaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeneng ngandika Sang Tapa Begawan Durna rawuh wonten negari ing Sila bentar upami keparang kawedharing kathah dinten kababarna nanging menawi wadi tumraping sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dhelaken manjing salebeting kedhatun pepanggihan catur nitra kelawan ingkang putra Asmaradewa Penemban. Sangat ngaturaken gengin panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka ndadosaken tentrem raos manahipun ingkang Bapa ing Soka Lima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nada nembe sepisan menika kula sowan wonten regaring Sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Pinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bompong raos sing manahipun ing Bapa ing Soka Lima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Penemban. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Nah, menika istripun sowan kula mikira mboten saking bikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Semantos kula angung lari wonten pundi dunungipun negaring Sila bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut Sila bentar lan sak mangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene jeneng ngandika diutus dening sinuwun Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring Sila bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantun ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken Bapa Penemban ing Soka Lima Sang Tapa Begawan Durna hendra ingkang puspita rum asiring samilana mri sekar kadung oh ngas gandano Renaning dio
pun mengatakan ger. Semani pun ingin bapak insya Allah mawon tenegaring selo bentar meniko. Mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmara Dewa. Magepokan kalian kawontenan negari Ngastina. Iya menika ingin dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingung kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacariyos Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negari ing Sela Bentar, atmajanipun Sang Prabu Asmara Dewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Ger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negari ing Sela Bentar menika. Jagat wasisane ngubutur wayah turun jagat ila dal. Mula ping dipun dawaken Sang Topo Begawan Durna menika apan kepara saestu. Oh, menawi ngaten cocok, cocok. Tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos. Utami mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sela Bentar lan saged pinanggih lan paduka Sinuhun Prabu Asmara Dewa. Ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angepun-pun enjang anje jawah sonten. Sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmara Dewa wonten suka lilaning penggalih. Ingkang putra-putri pun Dewi Asmara Prawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe dipun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa dipun dawaken bapa penemban durung menika apan kepara saestu? Kula menawa dados saksi tama. Nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten gari Ngastina. Lan nampi dawuh pangandikanipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun bapa Begawan Durna sowan wonten negari Sela Bentar. Ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penemban durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sela Bentar. Sangat boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewa dene sak mangke kababar kasunyatan wonten projo ingkang winastan Sela Bentar lan sak mangke kula wonten suka lelaning penggalih mulung penggalih paduka Sinuhun Prabu Asmara Dewa keparenga sak mangke maringaken dhateng ingkang putra. Sangat mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara. Atmojo nalindro anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiyang bambung tulut ngurung. Mila sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina. Menika saestu lho, Ger, menika leres. Mboten kula kok damel-damel. Lesmana menika nuwun sewu najan atmaja nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra nalendra ingkang mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salah Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin daup kalian putri nalendra ewadene gagar wigar tenantuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Ndarawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Bramana ingkang dipun gayo dening Lesmana ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasempatan daup wong salwangsul gayo putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesaken sanget, Ger. Malah don nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Monggo wis layang-layangan. Wis WA-WA-an. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jenengan dika anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra. Tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra Kumara supados saged sak rambut. Sarimbit, sarimbit. Kalian temanten kakung. Inggih.
kula mangertos bapak penemban. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rapi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Nggih, nggih. Nek nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Ger. Nuwun sewu menawi jenengan dika maringaken dhateng ingkang putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung putnalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jenengan dika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana, nalendra ingkang kuncara Handayang Bawana, jagat menika ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun nalendra ingkang sugih bandha bandhu. Sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandhu tegesipun nalendra ingkang abal bala raja. Cobi kula aturi menggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, Bapak Penemban Duna kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres, leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jangan diko menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyokrowati Mbah Udendha. Kasinggihan, kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuhipun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun menawi kula nduwa keparengipun Bapa Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sebab tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng jalanan tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang temanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ingkang badhe mangun bali wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun merga tiyang badhe nambut sening akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Nyatanipun wonten tetembungan garwa. Garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Duwe ancas gegayuhan ing urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho. Kok benten kalian nggih kula nggih? Garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna menika nek ngendika kula nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, Ger. Jebul garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhan ing urip iki wis ditunggalake. Oh, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun bali wisma menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak nanging njodhoaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lampahan ubayane ora bakal bali njani. Oh, anjen ye leres-leres. Menapa menika mau, Ger? Siji seneng, seneng. Loro kenceng-kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Pitanganipun tiyang bangun bali wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten suka lima menika mboten ngaten menika. Lho.
wonten saka lima mboten ngaten menika mboten. Nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakaken setunggal kan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun bali wisma menika mangke badhe jodho. Jodoh tegesipun dipun tetunggalaken dateng pangawasane Dat Kamurweng Dat menawi telu. Telu menika wahyu. Wis jodoh kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rezekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel. Apa-apa mesti entek, apa-apa mesti entek. Menika tiba papat. Tunggu dulu. Wonten dawuh. Nek tiba 5. Sudah 5, sudah 5 kok tiba 5 nika pripun? Sudah 5, 5 niku ora ana tiba 5. Tibane ya entek 0. Ndok tekesi. Nek tiba 5 entek niku hitungane pripun? Nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodhokke. Niku bakal entek-entekan. Li rabi ya ora kepeneran jer padu wae, ora anak-anak bandane entek. Niku nak disuda-suda ora turah muni kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten etungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Ah niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngoten. Ah kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng aku lho. Kula niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung anu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadipun tenggo, mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati. Kados pundi mangke? Aturipun anak kula, kula suwun bapa menemban duno miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ing kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati Premban. Sidhem jroning ing pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Katraban dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras in ngantos parpesame Balacana nalika semanten kasaru geger jaba piyak ngarsa tangping mriku sebar pun amuk apa to kang dadi darunane ora numancan rungrangke gajah medha saka wandilan kejawen namung utusan saking negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta kira Petro Kantong bolengking drajak-drajak dumrojok tanpa arpana karo dingak kang samya mulat mangrumbreng karo kawule kanca piyak piyano dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngulo ila dalan nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun ku nampa pangendikaning Sang Tapa Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing sila bentar mongko bareng dak waspadake dak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar
sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ngeng aranine Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing Tawang Towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Eh lha dalah jagat dewa Bathara. Wila disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Yo Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Nyuwun mampunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sela Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sela Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sela Bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten ngen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun mulai mboten klentu. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalinduring Sela Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti ora ngerti. Ya karang negaraku kuwi negara cilik, Petruk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawat peperintahan. Duwe ya negara gedhe ning nek kawulane pating sebar ora karu-karuan, kahanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula mekasan mujudake kawula ingkang ayom ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho menika kados wontenipun Begawan Duna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soko Lima. Weh la wilujeng Mbah Bekti kula kunjuk. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Ngene nggih. Karo sapa kowe? Piambak. Lho biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong. Perkarane apa sing jeneng kuwi sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ra ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu gareng ya slamet, pangestunipun penembahan wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Mun iki sampun mboten kirang prayogi perban. Eh, Petruk Kantong Bolong Kendur Arjo sak praptamu. Wah, ngendikane nek kaya ngene iki mesti sinuwun Mandura. Yo. Aku bendaramu Mandura. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Pono kawan. Ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantara ning ngarsane ingsun? Apa saka karep sira pribadi apa pancen diutus dening pundhenmu Pandhawa. Sadrengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah siti sekul bidung teling rong klapa. Atur ento ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujiat rasa paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudan telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya ing atase Petruk menika mung kemono kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kali kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung dedreg Rembak mboten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negari ing Sela Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati.
Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami keron mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negaring Sila Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing drajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara Sila Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumunten budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus Punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra putri pewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal digresake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong lamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah iki wau ya dedrek mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka ini malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderek kemawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya ngono nggih ayo kan. Nika niku karepe ya cocok karo atine cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe Truk wonten niku karo mesem. Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula mrene ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kang ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Ya terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggale padhosipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuhun Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Terus pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuhun Prabu Asmaradewa. Mulai mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu. Ora to ya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni Sinuhun Prabu Darma Kusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Kilat kula melet celeler mudhar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Apa bojo kula?
iki nek omong sembrono kula niku kula sembrono ya ta omong tembung niku sakarep kula ya iya Petro nggih lha nyuwun ngapunten bojo kula ya barbaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso Petro wonten dawuh kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para sebabe ewu kaya penggalihku jalaranipun kowe ngerti sang popo begawan Durna rawuh merene sekalian kelawan nalindring mandura uga ngayunake anakku Asmarawati weh niki iya nglamar Dewi Asmarawati iya pancen mengkono ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petro mangger yen sabar mangane sampean mengke kewirangan kula aturi sabar piye mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken keputra dateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine lah iya mesine kaya ngono oh nggih ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara luwe-luwe weruh anake urip ingin kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine lah nek putra panjenengan kepengen seneng lahir lan batine mang paringke kura dawuh kalih pirangipun para Pandhawa salah setunggal niyan panjenengan menika maringke ing putra menika kalian Begawan Durna wah cilaka lho kok cilaka tegese sampean pun tau ngerti Lesmana napa dereng Lesmana Mandra Kumara putra Narendra Ngastina nek jenenge aku wis ngerti ning nuwun sewu pasuryane aku durung ngerti nek pasuryane ya lumayan dedeg piadeg ya entuk nuwun sewu rupa ya entuk ning nuwun sewu uteke lho kusik kok nggonmu kasar uteke Lesmana piye piye iya lu tegese piye nuwun sewu kula rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih iya rada kenter opo Lesmana ndamu sentir waduh cilaka iki rada maju mulih nggih rada maju iya rada kenter pekok ampun sosro pekok nggih sama nek priso mesti wah mesti malah kemekelen anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono nganggo rompi terusane parkir ngono prit ngoten niku Lesmana niku mongko nek bengi nyuluh kodhok lah niku kula kerep lho kok kowe ngerti lah kula kerep ngancani kok nek ora dikonco mesti ngebel kula Petro aku kancane nyuluk kodhok kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluk kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki brana picis lah kula niku wong ora dhuwit dikeki brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya lah napa sampeyan jeng ikhlas napa sampeyan jeng seneng putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat keberbeken kok meng dipek karo wong pekok kok nuwun sewu lho niku kok meng dipek karo wong kendir ya bener brana picis pirang-pirang derajat pangkat pirang-pirang ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat diwenehi brana picis mboten kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat kekurangan brana picis ning nek uripe seneng uripe kepenak tresnan tintresnanan sih sinian niku bakal uripe kepenak arepa ming sarwa cukup ning arepa kebyukan brana picis derajat pangkat dhuwure sondo langit nek ming gerus teng ati lho pripun monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak rak ratu ning kok saking sugih terus ming ngentek-entekke dhuwit kok wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane terus nyeteli kok dosa terus do ngomben-ombenan teler terus wah wis kaya ngenten niku kula niku ya sok melu soal angge kok dinggo refreshing ning pisan pindho
ngelumpuk mojo kata banget terus meja kursi disingkirke nyetel tep stuca duca duca kita butel wonten iki wong nganti wis napa kaya nganti ku nanti ku panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng napa kaya nganti ajeng rumangsa anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padakke nek ditanding-tandingke ngudu meh anak ratu nanding-nandingke putra sampean dipenggale sinuwun tinal panjenengan mangke getun timba buri sego aduh walik nek lek ngomong ki mong. Sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego meneh panjenengan getun ming tiba mburi ora iso nulungi anak sampean. Nek sampean ning maringi Alan Petro durung cetha temantene lanang ning nun sewu manten lanang waras kabeh tur yo manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampean maringi teng Ndara Lesmana wah sampun. Padha karo sampean wong-wong tuwa sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Lole lole gancok bleguduk suwage mbok sumala lek sumarante hawela hawela ah manuswaning jajalanan Petruk kantong bolong menungso ming barator gedhi bal 27 wong alek nyelam lipan kowe iki ming kere. Kowe iki meng pono kawane kok ucap mundur wiri kaya grojokan nyerwetek kaya bethe sampun bapak tegalan. Apa mbok kira Begawan Turna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Turna ora ngerti apa sing tak kandhake? Mireng to, Mbah? Krungu areng apa? Wong nyuwun ngapunten, ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sak penakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngestina, putu Lesmana Mandra Kumara, tok sengguh Lesmana ki wong edan, tok sengguh Lesmana ki wong kentir. Apa ora? Mun sewu, lah apa ora? Loh, heeh kae dudu perkaramu. Ya pancen kan Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandak kene ngene. Wong nyatane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok onceki eleke Lesmana. Dimana anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petruk. Petruk anu bolo. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa bocah. Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lek ngomong nganggo aturan. Aja waton omong, ning ngomong nganggo waton. Sak penamu dhewe, kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara. Bola dewa iki dadi utusan ing Prabu Durna supaya mboyong Asmarawati. Lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso ra tatanan. Gugu ngarepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petruk kantong boleh rela ndandani pangardimu. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Mangriyen, mangriyen. Hop, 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 hop. Niki nek kula mengaminggo ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Loh, cangkeme. Loh, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya? Mumet sih aku nak cerane kaya ngene. Beda. Nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diweneki sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, kula ngemutaken sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran. Nek nganti putrane menika diwengkut garwa dening Ndara Lesmana Mandrakumara, padha karo sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kasangsaraning atmajaning Ndara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane sinuhun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha wong lamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten elek-elek. Ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhakke niku mboten gawe-gawe. Niku kenyataan, niku fakta. Loh, iya. Ning rasa do ngomong kene kala-kala. Kula ngomongke niku mboten perkara
kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke karo Sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Pandrakumara ora ngerti wujude dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa watake kaya ngapa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas as kok kian cangkem we sampeyan yo kok kian cangkem lho kowe ngunake bengawan jero cangkem lah niki jenenge apa nek udu cangkem wong jenenge cangkem kok dadak kok sampeyan yo ngunake kula kok lho kowe meh batur batur rak wujute ning tuane tuwa Petro nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur arep Petro arep sampeyan sampean lahir lagi wingi Petrus berabad-abad urip teng alam donya ngunekke cangkeme sak penake dhewe apa dianggep aku ora suwani ngunekke cangkemmu piye amun cangkem pendhita ya ngono kok diwedeni Petruk sabar Petruk mangke riyen kula mboten marahi kok niki sing marahi nek kula ken anteng kula ya anteng kula ken nerem kula ya nerem kula nek sabar kula ya sabar kula ken ikhlas kula ya ikhlas nek Petruk dicamah Petruk dianggep wong kleru kula mo nyatane kowe kleru kleruku nggo napa kowe iki ngelek-elek Lesmana bola-bali di bolan-balani kaya ngono kuwi rembuke saniki ngeten mawon niat sampean pripun niat sampean pripun lho kowe nantang karo Bagawan Sono lho Petruk iki biyen rawedi karo sampean dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye wis ngono wae macem-macem mulai iki anggap kok malang krik iki nang tangan-tangane dhewe kok ora entuk apa kok kula malang krik nyilih tangan sampean po ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora rumangsane ora ayo sampean ngejak nopo kula Petrone kene kaya ngene padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani oh ora sawao kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawao kandang blekuduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo sampeyan arep jang apa yen ngono kowe nantang karo Bagawan Sono upama kula nantang sampeyan ajeng pripun dudu kene bapane wong neter kadedayan ayo imbangno kekuatane Bagawan Sono kowe iso ngalahke Bagawan Sono boyongan Asmarawati mboten teling bapane wong neter kaya metu jopo jek kesuwen ayo Petro Kalap. Di malah kok yang ini kanan sing dumadi pati nyatani pun mekaten kula ngurus daya menika awit kasulis tianing warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati bekasan akarya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar penglamar ingkang badhe kepingin amengku garwa ingkang putra terus aku kudu piye samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawan anting dhateng ingkang putra inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati
sakadhaing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Teh? Nggih, kasinggan mekaten ya. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sedo jeneng ing Sunarso Kunduna Gatun. Prasto dapat tuwa Gusti kula ing sinun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen para kawula negara ing Sula Bentar aja ngantun ing kasempyuk ing aradan. Awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bolo. Menawi mbantuku dawuhaken badhe kula candhinga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Pati, mung ngestaken dawuh. Purna gatining mananggilan. Sanata asuh dening kedaton jlok saking dampar kentono kuwi nampi gambaran gading kadhelaken sanggaring pomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngampil pacaraning Prabu. Kawis dengan saking mandro tindak nyosri Naranata lamun katilon saking mandro kaya tansah reruntungan tindak nyosri Naranata wau.
Thank you.
bilang ini seksi umur ini 100% plus. Ya yuk, ini kok asyik di tak bawa ini ya. Asyik tak bawa ini sekarang. Ini ya, sekarang. Thank you.
Ate.
Oh,
Satya Putya Just a song.